Terus ini di bawah nontonnya enak ya, berundak-undak teman-teman. Sampai tekan jalan. Luar biasa. Sana tim gamelan di sana teman-teman. Semua kelakon. Sing liwat kene iki siji mbok siji wis kapok. Lagi perang. Dheweke ngukui bandane sirah ilang. Iki wis ora ketung lho, Kang. Ora bakal ana wong liwat. Papan kene iki dingerteni kabeh wong-wong akeh. Iki padha ngaleh kok kene wae piye. Lah, kuwi yo mangan. Iki ngaleh-ngaleh ning ndi? Yo golek papan sing kira-kirane diliwati wong. Kabupaten Kita coba ke mana lagi nih? Bawah ya. Oh, tim gamelan di sana, yang di sebelah kirinya sana itu Gon Salen gitu. Kita ke bawah teman-teman. Amit-amit. Lagi perang tuh. Ini ramai banget bapak-bapak itu kena pakai. Oh. Dari sini.
Wes cetok aku wani. Kang kanan kowe kabupaten Tuban ora usah dadak kok elinge. Najan topeng 10 anggon elinge aku salali. Aku tetep bacot kowe Durung kejiling-gilingane mlayune wong taman.